Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak-bapak, kula ngajak rombongan, kamu kita butuh perbaiki sekolahan. Menawi boten ninggal dipun resiki, bisa nyebabake banjir. Nggih, leres sanget. Zaman rumiyin gotong royong dipun tansah kanthi tradisi. Nggih. Saya punika kanthi sela. Nggih. Kula siap. Pak Aryo menawi dipun aturake dintenipun kula badhe nggawe piranti kados cangkul lan pacul. Pak Budi, Pak Andi, kados pundi menawi kita sing enom-enom dipun tugas ngresiki selokan sing dawa supaya bapak-bapak sepuh saged nyengkuyung ingkang langkung enteng. Leres Joko nanging Dipun tata kanthi becik supados makarya saged cepet rampung. kula usul supados bagi kelompok. Apik menika tegesipun pemuda kudu nggawe semangat nanging tetep ngajeni sesepuh. Atur nuwun sedaya meskipun dinten 1 Enjing jam 7 esok kita sami makarya mugi sedaya warga saged rawuh. Leres mugi Gusti maringi kesakitan saha rukun tansah ngancik Atine kita nggih kula remen saged bebarengan kuyup rukun punika jagati kalmulyan kampung. Saestu gotong royong punika boten namung resik kampung, nanging ugi ngiyataken pasaduluran. Mugi kerja bakti punika nedhosake kampung langkung resik lan tentrem. Abdi sangat bapak-bapak mugi kepembakan menika dados tuladha kangge anak-anak kita. Nggih, Pak.